Alhamdulillah, ma shaghal huda wa haba, wa ma takallama jidhan fil hasha tara. وحين من زاه بدر لا غشاء له تورق الصبح في كفي وانتصابا بسم الله الرحمن الرحيم القسم الأول utawi bagian kang pertama fima gue dalam kelakuan-kelakuan ya umu kang nyumrambai opo dororuhu bahaya nima kelakuan-kelakuan sing berbahaya itu pirang-pirang dadi ana resiko. Wawa utawi ma iku anwaun macem-macem. Kelakuan sing berbahaya iku macem-macem. Anaul awal utawi macem kang pertama. Al-ihtikar fabai uto'am yadakhir uto'am yantahir bihi ulal as'ar. Al-ihtikar itu nimbun panganan-panganan, nimbun bahan makan yang dengan tujuan supaya cek regone munda. Jadi kan tujuan gelak mati ini wong akeh. Sing akeh nimbun apa pari, nimbun apa sing tujuan ngundak norgo, ini termasuk ihtikar. Ini cara ilmu hakikat ya resikonya gede. Saman lebar di pirang-pirang, wong pirang-pirang rugi. Nah ihtikar ini langsung dawuh kanjeng Nabi. Ki saman terapno temenan iki nek saman wis nata negara awas sarana-sarana sing iso ndadekno susah wong akeh iku tanggung jawabe nang akhirate abot misul. Bukan dosa lagi itu. Ini namanya ikhtikar. Fabai uto'am utai wong kang dodol panganan yadakhiru at-to'am iku nimbun nyimpen nimbun sobai uto'am atau ama ing panganan nimbun beras nimbun kacang ijo nimbun nopo sing tujuane supaya cek munda. Yang tadiru ngenti-ngenti sawa ba'i uto ambi lantaran ail idihar ya dahiru ya wala al as'ar yang ngundak no piro-piro rego wajib pedomane ku soal rupo-opo sampai kelas iwak nimbun iwak dengan tujuan ngundak no rego. Jadi sandatiano susahnya para menungso, ini kita termasuk dosa, padahal mek korupsi. Tapi ada yang barang biasa, cara negara gak apa-apa, tapi cara hakikat hati-hati. Itu namanya ikhtikar. Sama dosa nyerita ada ikhtikar loh dengan bahasa sekarang. Kaya apa aku pirang-pirang wangun itu. Wawa utawi ikhtikar kudulmun ngani ngoyo amun kang umum wasoh ibu tai wong kang ngelakoni ikhtikar malmu menurutin celo bisyarin dalam undang-undang agomu lang ini ki so iso dati nik coro ilmu hakikat tadi penyakit-penyakit kayak penyakit liver penyakit kanker itu cara ilmu hakikat ini sama mulai ngerti ilmu hakikat wong susah
iku senimbulno getaran-getaran pemancar-pemancar acara radio bersinar merah. Ini selalu ndoleki wong sing nyusahno. Termasuk nyusahno iku mau nimbun panganan. Susahe wong pirang-pirang mleburin tapak kakine iso dadi penyakit kanker. Rata-rata kanker ati, kanker darah, leukemia sak piturute. Lha iki sama seleksi iki temenan, kene ngomong iku nganggo alat laboratorium. Iki dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe Gusti Allah. Lho ngene-ngene iki lho sampeyan kudu iso nggo nyocokno mbek alat-alat laboratorium jaman saiki. Sayang sing duwe laboratorium rata-rata wong PKI-PKI pondok gak ngurusi, pondoke nemenen fanatike. Wis saiki ndolek yo alat laboratorium sing kaya ngono iku. Engko iso ndadekno penyakit gak karu-karuan. Penyakit timbule teko manggale wong pirang-pirang ndoleki sasarane. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ngene iki yo, engko sampeyan dicekelan untuk dalil ilmu alam. Itu ilmu agama, ilmu alam. Man utaisa panu ikhtakara ku nimbun man ama ing bahan makan. Wong sing nimbun beras, nimbun jagung, tujuane cek regane larang. Arba inaya mendalam 40 dino. Sumata sodaka mokari kari nyedekah noman bihi kelawan to'am. Lam takun mengkora ono sodako topo sedekai man kafaro tanpi iku bisa ngelebur rikti kari maring dosone nimbune mana. Lagi nimbun barang ison dadekno gelone wong pirang-pirang. Lho, gelane wong pirang-pirang dadi sinar merah. Ndoleki wong sing nimbun. Senajan sing nimbun iku mau wis apike kelakuane gak karuan, kok disedekano sek kenek perkara. Lagi kadang-kadang ono donya wis kenek, no akhirat juga bisa kenek. No akhirat akeh-akeh wong mlebu neraka mergo nyusahno wong. Ngono delok nek urusan-urusan karo Gusti Allah disepuro kabeh karo Gusti Allah, wis bebas perkara. Tapi nek urusan antar menungso ndak bisa. Sama urusan pitik sitok no. Tetep gak iso mlebu swarga asal belum diselesaikan antar menungso ni. Ngene-ngene jero katoke kaya-kaya nimbun iku kena apa ta nimbun kok dosane gedhe. Nimbun panganan bahan baku nyusahno wong akeh. Nggarai ngundak norga padahal bapak-bapak sak seneng wek ngundak norga. Untung gedhe mari ku bulaine gedhe. Wes ilmu alam diteni lho. Ditoto kabeh sampe sampean iso nata ilmu alam iku sunnatullah jenenge ilmu alam. Walan tajida li sunnatillah tabdila nek sampean teliti ilmu alam iku padha nek dititeni. Iku nek arti Al-Qur'ane walan tajida li sunnatillah tabdila berubah-berubah. Mestilah alon-alon nafsir Qur'an hadis cara ilmu alam jaman saiki. Warwalan cerita sapa Ibnu Umar andu sanga Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika ana sak temene Kanjeng Nabi kala ngendika Kanjeng Nabi man ikhtakara ta'am. Utahe sampane wong ikhtakara nimbun man atau am ing bahan makan. To'am bukan panganan ya, bahan makane. Sek beras e, sek kacang ijone. Itu sego bungkusan bukan. Arba'ina yang dalam 40 dina. Sego bungkusan timbul atau yang mambu. Wong sing nimbun jagung, nimbun beras sampai 40 dina supaya regane cek munda. Fakat bari aminallah wa bari Allah mindu. Fakat bari'ah mau temen-temen apa maknanya murah sempena bin lebaran kangen
wabari Allah min sing uri terang ya. Iya nak ya. Wabari Allah lan ora nulungi sing uri, lan ora mitulungi sapa Allah mindu marang man sing uri. Gusti Allah gak mitulungi sing arep. Fakat bari amin Allah, teman-teman lebaran-lebaran sing penak maneh apa. Fakat bari amin Allah. Gak tanggung jawab. Ngedoi ibadah kurang penak ae penak e piye maknane. Sing uri karuan. Fakat bari amin Allah. Wong sing nimbun barang saya patang pulau dino fakat bari amin Allah. Teman-teman Pak nomor itu ya temen wani-wani sawaman bin Allah sawa Allah wani melanggar Gusti Allah wabari Allah mindu orang bakal mitulungi Allah mindu sawa man ini pak nomor itu ya wong sing nimbun panganan patang pulau dino berarti nantang perkara mek Gusti Allah lan Gusti Allah gak bakal mitulungi wong ngono mau soalnya apa urusannya bukan karo Gusti Allah, urusannya nyusano wong akeh. Gusti Allah enggak mau tahu, selesaikan sendiri, bisa harus canggung ngono yang akhirat. Jadi maksudnya ganjaran entek digawe bayari nyusano wong akeh. Akeh ta yo nomor hadis apa wong paling ganjaran paling akeh wis gak mupakat meletene no alam kubur apiring suwargo mana geranjarnya pirang-pirang tronton ngeton ini diadaan barang di landerat ya itu mau ngelak no hati ini wong ya mergo beras mundak mergo dewe jagung mundak mergo dewe ditageh wong pirang-pirang sampe entek belas ganjaran ini mau pirang-pirang tronton seono nageh entek dosa ku tumpuk no kono malah dosa malah ganjaran pirang-pirang tronton jadi dosa pirang-pirang tronton akibatnya kono saduan melebun rokok beleng ki hati-hati temenan terus sampai saman berbuat apa ae sing iso gelak no atine wong senajan itu undang-undang duh kaya-kaya undang-undang negara lho kaya-kaya gak apa-apa tapi urusan mbek Tuhan hati-hati sing roh sampean iku lo kasarane gampangane wakilalan dendawa akan faka nama kotala kaya kaya mateni sapa man annasae menungso jami'an sekabehane rungokno iki padha mek mateni wong wong sing nimbun beras supaya cek larang dosane padha mek mateni wong lha wong pirang-pirang wong mati gara-gara gak mangan perkara sampean iki ditrapno saiki cah ngene-ngene iki. Kang wis sampean menata negara. Wa an ali songo ali radhiyallahu an man ikhtakaro manutae sawet ikhtakaro nimbun man anto ama ing panganan arba'ina yawan dalam 40 dino. Kosamu atos sapa kalbu atine man. Wong sing sampe lho nyusahno wong gara-gara nimbun panganan 40 dino atine atos maksudnya malah gak kena dikandani gak kena dijak kompromi atine satos disini nyusahno wong makanya repot mana nih sama misalnya dadi pegawai negara hati-hati temenan iku undang-undang negara gak kena dilanggar tapi sama sing cerita hati-hati sama sok kena perkara lho jangan dianggap itu lho. Nah terus kaya apa carane itu. Jadi wala walik niku sampean kok sing nata kabeh sampe nok donya aman. Nah iki cara aku mau nunggu nih. Mau televisi so. Nok negara Cina. Cowah negara Cina wong tuwek-tuwek nok desa-desa tak. Delok nok internet nok TV. Kok sakno tuwek-tuwek kabeh nang urusan kaya ngono gak kan tuwek tari-tarian bar tuwek-tuwek umur 70 wedok-wedok nanti ki opo tuwek tek tari-tarian gak karan negara Cina kebingung kok gak percaya Gusti Allah
dhewe PKI gak percaya akhirat, gak percaya swarga. Dadi ne kaya wis tuwek tari-tarian dhewe ta apa jerungane tiba. Yo gak wedok-wedok. Aku ndelok dhewe mau nono internet tak melopo wis tuwek nang tari renjengking, jangan jengking. Umur rata-rata 90-an kira-kira. Nang kuru-kuru gak ana sing lemu. Cina yang ngono Jawa yang kuru-kuru sejak Arab lemu-lemu pengarap sing tuh tambah tua tambah lemu nih sampai sak beduk-beduk ngarap Cina gak kuru-kuru Cina tua itu tambah kuru-kuru aku udah delok terus apa sebab ya nang Arab tua itu kok lemu-lemu kayak beduk melundung tapi nih orang Cina kok kuru-kuru nah aku seneng delok ngono-ngono aja kan nganggur aku ter nah kan TV aku kena kayak sembarang karir cek pengalaman. Ayo badhe jawab ya, kena apa wong Arab sing tuwek kok lemu-lemu kaya beduk glundung. Kenapa Cina rata-rata PKI, Cina kok kuru-kuru sing tuwek-tuwek. Nah, tapi yang ngono mau malah olahraga rukun katoke. Senes sayang mek PKI. Katoke rukun sak yek sak koproyo. Ikulah ceritane. Wa andu aidon iya. Andang songo Sayyidina Ali aidon halimane annau akhraqa tok muhtaki binar annau sak temene man iku akhraqa to amo muhtakiren tepat aja binar akhraka ngobong sapa manto ama si aku saya sanksi to ama muhtakirin ing panganane wong kang nimbun binari kelawan geni si ana urjering Allah apa man ya gak penak ya Allah ya gak penak anau sak temene Gusti Allah akhraka ku ngobong Allah to ama muhtakir empangane wong kang nyimpen wong kang nimbun binar lawan geni. Di wong-wong sing nimbun pangan menamau wah besok panganan sing ditimbun diobong nganggo geni. Apa digawe apa nimbun-nimbun panganan mundak nyusahno wong akeh. Dengan tujuan ngundak norgo ojo mundak diobong wek geni neraka. Senajan wek sampean dhewe lho panganan mau. Sampeyan sawan timbun dengan tujuan nyusahno tangga, malah regane mundak oh diopong mek geni neraka temen sampean. Waruwialan dan cerita warowalan cerita, waruwarowase wafi fadli tark waruwialan dan critakno. Fi fadli tarkil ikhtikar ing dalam utawane ninggal nimbun panganan. Woi sojud nimbun panganan cah toko didol nek dagang yo didol aja kepengen mundak no panganan dengan nimbun hadise andu so Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manutae sapane wong jalaba to aman faba'au bisik ya jalaba iku nekaaken man to aman ing panganan nekakno panganan toko ngene luar negeri beras saiki sing akeh gak cukup beras iki nek nekakno toko luar pambaahu mongko dodol mandu ing to'am bisik riyaumi kelawan regane dinone man wis opanane kulake mau wis teko langsung didol regane umume gak dek diundak-undakno ngenteni rego mundak maka nau kaya-kaya man tasedhaka ku sedekah sapa man bi kelawan to'am padha mek sedekah panganan mau iki saiki beras iku sing akeh ja iku nekakno teko luar negeri Indonesia iki gak cukup hasilé panen parine iki mangan wong Indonesia nang Indonesia mangane mangan sego entek-enteki pari siji mare wong Eropa mangane mangan roti wong India ya ngono roti canai ngono ya. Dadi beras iku no Indonesia dipangan wong siji nek no negara Eropa dipangan wong limo. Mergo apa dadi roti? Mungkin gak sego ae.
mana yang meduro tua ambak kau pakat, ayo yang meduro akeh ni, taman tentai beras. Nah, saya niru pelan-pelan, mulai Malaysia mulai aja roti cane, niku. Ya bener, tapi gak iso muda dadi sak pirang-pirang. Ini gak sesego wae, iso-iso sego. Telung piring ya mari kan nandur pirang-pirang ulan tek sampangan-pangan mek 5 menit eh. Wa filahdin akhir. Fakaan nama aktako, kaya-kaya merdeka noman rokobatan yang kaulo, biyen jaga kaulo, saya sekak no kaulo. Saya kaya apa yang bantu orang pekir miskin nah. Coro saiki wakilalan dendawakan fiqoli dalam arti dawe Allah Ta'ala wa may yurid fihi bi ilhad wa man utai sapane wong yurid iku ngarep no sopaman iku ngarep no sopaman fihi ing dalam bi ilhad bi zulmin nudhiku min azabin alim apa rujuk yang ngarepe ya tanah harap wama yurid fihi fihi ono ing tanah haram rujuk yang Qur'an bumi haram ini tanah haram no ngon Mekah Medina kan oli ya no tanah haram tanah yang dimulia no Gusti Allah wombo lo ngubungi Mekah ya no kono Medina kanggo ibadah dadaan bidulmin ingani ngoyo ini saiki yo kan no tanah haram kan fi nok pondok ayo bocah nok pondok nang nyeleweng beling nek kene pondok kono tanah haram bizulmin kelan penganiayaan bil hadin bizulmin padha manane yo ilhad be zulmin niku padha nyeleweng ngani ngoyo bizulmin tegese ngono ngani ngoyo nuzik mongko ngincipno ingsun Allah hu ing man bi min azabin alim sanga seksaan alimin kang larakaken bidul menu dudu anu Quran iku iku tafsiran lho Qurane wa man wa may yurid fi bil had nuzikhu min azabin alim bil had bidul menu ai tegese ngani ngoyo wong sing ngani ngoyo jaman urip no alam dunia ini larantaran ngundak no rego titen aku bisa disiksa no neroko sing abut di panas setengah mati no kini babi bab panganan ini dagang titen innal ikhtikar sak temene ikhtikar nimbun bahan makan ikhtikar mau ya nimbun bahan makan cek beras cek jagung iku minal zulmi setengah saya penganiayaan nangani ngoyo iku kelakon sing paling dikuwetingi Gusti Allah lipat-lipat Gusti Allah ngani ngoyo wada khilun minal zulmi wada inna ikhram minal zulmi wada khilin ya lan kelebu tak tahu ono ngisore zulmu filo ayat dalam ancamane jadi nimbun barang dengan tujuan ngundak norgo itu termasuk ngani ngoyo diancam podo karo wong ngani ngoyo neraka panggonane iki wong dagang jang ini gilo ngene-ngene iki kadang-kadang gak ngerti iki larangane kanggo wong dagang jo pisan-pisan dagang dengan tujuan ndek mau meokno wong liya saingane ndak garai bingung no negoro wa an ba'di salaf songo setengah ulama kuno annahu kana anau kana saat temani ba'du salam si tepat saja anau kana wajah hasa safinata hinto ilal basro iya ta anau saat temani ba'du salam kanai kono ba'du salam kubiwa sitin biwasiten ikono fajahaza safinatan hintotin iki nama wasit itu
Oh, nama anu kok nama kota Biwasit ono ing kota Wasit sing asih tengah-tengah bukan. Fajahaza safinata khinto ilal basro. Fajahaza mongko nyiapno sapa mbak dusalaf. Safinatan ing pra safinata khintotin. Ing sak praune gandum. Ilal basro dikirim marang negara Basra. Wakataman kirim surat sama Ba'du Salaf ila wakili maring wakili Ba'du Salaf bi dodolo siro hadha to'am ikilah panganan ya metul ing dalam dinani melebu omu to'am al-basa yang negara Basra ono si jinin kiai ono yang negara Basit naiku nyiapno perahu kirim kok coro kene ring Kalimantan ngemut jagung nok kono duwe persiak duwe wakil bihada to'am wakilku dodol saikilah to'am yauma yadhul basro yang dalam dinani melebu apa to'am al-basro negara basro ngkonek wis teko negara Kalimantan kono dolen ya piro regane nek kono ya dolen dina iku aja rek ditimbun-timbun. Walantu akhir aja ngundur-ngundur sira. Hu eng pe aja diundur-undur lo dodole. Ilawoten sampai sesuk sedina piye aja. Fawafako mongko saatan fisiri fakola lau an aja aku mongko nyocoki apa ait duhul ya dakhala duhul mlebune panganan ring Kalimantan nyocoki saatan fisik ing kemurahan kemurahan fisik ing dalam rego dadaan pas mlebu rono pas regone murah Meguring Kalimantan jagung murah. Pakola lahu tujar mongko ngucap lahu maring wakil wakili sapa tujar pedagang-pedagang pedagang nok Kalimantan do ngomong. Lahu akhor talamun ngundur sirahu ing to'am. Jumatane sak minggu sak Jumat, kono sak Jumat kene sak minggu. Kene wong Kristen nganut minggu, Islam nganut Jumat. Robih tamu kebati siro fi ing dalam to'an ad afa ing tikel tikelane to'an. He, ojo didol saiki. Ditimbun dhisik sak minggu ae nek gudang. Wah, sak minggu kas mundak e gak karuan. Regane jagung nek Kalimantan. Wakili senok Kalimantan kono jae ku. Di dhewe. Fa akhirahu mongko ngundur. Sapa wakilnya hu ing to'am. Nur ca diundur gak didol. Simpen juru gudang sampai saulan agama Jumatan sampai sak Jumat sak minggu. Buareng disimpen malah jagung mundak farobihamu kebati sapa wakil fi ing dalam to'am amsalau ing sepadan-sepadan ing to'am wah tingkat-tingkat badi pirang-pirang ton amsal badi mongko disimpen sak minggu wakata balan kirim surat sapa wakil ilang sohibi marung kang anduweni to'am mau kirim surat ring sedayu lawas telo kirim bahan pangan ring Kalimantan bendino wirung surat wah badi pirang-pirang tapi tak simpen sak minggu mulai legane larang jagung munda maka tapi langsung bidari kakalan mengkono-mengkono ay takhir akhoro takhir bagaimana fakataba ilaihi fakataba mau kirim surat sawo Mbak Dus Salah
ilahi maring wakil. Lho ana faile de. Wis ana. Faqala lahu at-tujjar. Mari. Maka tapa ilahi sapa sohi wis ana kaya. Maka takiran surat ilahi sohi buto'am. Kirim surat ilahi marang wakilnya sapa sohi tu atau engkang anduweni panganan bareng dhewe disurati balik surat. Wah, surate sing pertama toko Kalimantan tak simpen gak suwe mek sak minggu muda gak karuan akeh jare sing duwe nek sedaya lawas ana. Wah, dadi pok simpen sak minggu badhe pirang-pirang. Iya, jawabane faqala lahu tujar maka tanpa ilahi sohibu to'am mau kirim surat ilahi marang tepak ya sopo sohibu to'am mau gak andueni panganan ilahi marang wakil ya langsung sing duwe panganan kok sedaya lawas ya kok Kalimantan panganannya itu kok sedaya lawas ya kapal-kapal kene gelek kirim rono. Saiki kirim ya pondok ireng Kalimantan kirim dulu mit sak minggu kirim ping telu mau tak tahu kirim piro engko saiki lah piro 7500 ton sak kiriman Kalimantan ini sak minggu kirim ping telu tapi kirim watu untuk kirim panganan waduh ya ya hadza inna kunna kunikna ya hadza huikilah wakil wakilku wakilku nok Kalimantan inna saat temani kita kuna kono kita konik na terima kita biribkin yasin kawan badi kang saiti biribkin yasin kang saiti ma'asalamatin dinia satani selamati agomo kita akon lastak kandani badi saiti ya wis yang penting gak nyusah na menungso agamane selamat kita tapi wa innaka sak temene sira kotholata teman-teman nulayani sira tapi kena apa kok simpen sampai jagung mundak-mundak kek sampean dul macara aku tepaan cocok yo ngono aku ngono wa manuhi pura seneng sapa kita anar baha ing to badi kita ada afahu ing tikel-tikelane to amal bidi habisain klan ilangi swiji-wiji minadin songo agomo aku gak seneng jagung kule badi pirang-pirang nok Kalimantan tapi aku nyusah no wong malergane larang aku gak mikir urusan agomo membantu menungso wis wakot janaita alaina teman-teman nyalai sopo siro janaita no ya alaina marang itu kok ini kalau nyalai kita jagung untuk Kalimantan ditimbun jinayatan kelawan kesalahan kesalahan fa'idha ataka nalikani nekani kai siro kita biapa surat ingsun bian surat saya kira telepon ini surat wis pok tompo hadha ikilah kita bi fa'udhil mal kullahu mongkon nampa sira almal ing dhuwit kula wis kabeh mal. Tampa dhuwite kabeh jagung mau pirang ton ya. Dhuwite fantasodak mongko nyedekahno sira bi kelawan. Mal ala fuqara il Basra ing atase wong kere-kerene negara Basra. Nek dhuwite kok tampa sedekahno nang Kalimantan kono wong kere-kere. Nah, cocok ini mau. Niki saking wedine nyusahno menungso lantar ngundak no dagangan ini khawatir penyusahan hati ini menungso kena akhirat tanggung jawabnya abut ini kias-kias no dewi lo gimana aja sampai sawan wisuk ngelak no hati ini wong senajan sama dagang carane kaya apa angel urip na alam dunia nah iya salah ya karek gelem urip na alam dunia gak gelem enak aman walaitani menawa-menawa ingsun anju selamat ingsun min ismil ikhtikar sanga dosane nimbun panganan aku kuatir aku kudu
kena resikune dosane nimbun panganan. Kok nimbun panganan nyusahno atine wong akeh. Wis dikiasno dhewe, kena apa tak kok haram nyusahno atine wong akeh. Regane murah malah larang gara-gara sampean. Ini kita masuk dosa gede angel ya. Bapiku malaikat gak wani medun ring bumi untuk ujian menungso ndel-ndel no nantang perkara kafafan la alai walali anjumin ismil ihtikar kafafan halewis cukup la alaiya ora melarat marang ingsun walali lan ora manfaat marang ingsun wis gak rugi gak badi lah carane. Pak lam ngerti yo sira. Ananah ya sak temene nyegah. Kenapa tak kok dilarang? Ngundak norga, nyusahno menungso. Ananah ya mutlak niku cara mutlak. Dawuh kanjeng Nabi mau cara umum ya. Iso sampean kias-kiasno macem-macem. Wa ta'allaq an-nadzur bihi fil waqti wal jinsi lan hubungan apa nahyu anadara ini ngali bi lantaran nahyu fil waqti dalam waktune wal jinsi lan jinisi di langsung nek kena ya wa ta'ala apa anadara juga boleh tapi delok-delok dhisik lho ngene iki mau kenapa kok dilarang bekane Nabi nimbun panganan delok-delok dhisik situasi dan kondisi amal jinsu anak pontai jinise iku fayat toridun nahyu fi ajnasil akwan lumaku apa ngelarang larang nimbun ayin nahyul ikhtikar ya fi ajnasil akwat dalam macam-macamnya bahan-bahan panganan kang wati akwat itu beras jagung itu panganan sing wati sing dilarang nimbun panganan panganan kau bahan baku panganan oleh beras kau jagung soalnya apa wong butuh mangan ya nih beras jagung mundak dadi perkara siji mbek gula, gak patek buta. Siji mbek uyah. Ditimbun gak apa-apa. Nah, sampai ke situlah hukum agama. Delok-delok dhisik. Amama anapun teh panganan laisa kang ora ana mabiku ten iku panganan kang wati, nek dudu beras jagung. Nek kawan arep kurma, walau wa ora ono apa mamu ayano ni den tentokno filkut yang dalam panganan kang wati gak kok iki untuk bahan bakal bahan makan no desa kono kal adwiya kaya obat-obatan bagaimana obat-obatan diundakno kaya saiki ayo no dini geger perkara obat-obatan disimpan cek munda nah tanpa kasih mati gara-gara iku si cimane yang mau zaman saiki nyimpen wae corona dadi perkara wal akokir lan pira-pira padha wae jamu-jamu no. Akokir koyo jamu adwiyah mek akokir maknane sakjane padha bae jam iki kan terus kok ilang e pitung puluh loro hilang lo konangan nih san wal aku kiri apa ya mas Ja'faron minyak minyakan lengo lengo Ja'far si cimane lengo barang waham sana sepadan sepadanin Ja'faron falaya tak ada an nahyu ilahi falaya tak ada nahyu mongko ora ora ngenei ya an nahyu pelarangan ilahi maring ma gak popo ada kira nyimpen watu dikirim no yang dilarang nyimpen mau bahan makan panganan beras jagung tidak nyusah no hati ini wong
Dadi ngene sampean kudu iso nata. Oh, dadi larangane kan sebabe gak perkara Gusti Allah sing entokno, gak larang sebabe Gusti Allah nganut. Mergo iki nek dilakoni nyusahno atine wong akeh. Dadi dilarang agomo. Balik maneh agomo iku nata apike kaya apa. Lah iki sampean wolak-walik dhewe. Kone nyusahno atine wong cara ilmu alam. Wong susah ngetono aura-aura pemancar-pemancar sinar merah. Nah iki mesti sing tanggung jawab ku sampean. Wis gak peduli job sampe sama nyusahno wong. Khususe urusan bahan makan gara-gara sampean rego mundak. Yen rokok 7000 taun sampean ngono gara-gara ngono. Nah ngene sampean angen-angen dhewe sampe agama iso nata. Iki bingung kaya wong gone peciran eker-ekeran iki ana titike. Perkara undang-undang agama. Wa ing kana matuman. Wa ing kana matuman. Apa kenae? Wa mama. Wa ing kana senajan ana apa ma iku matuman panganan senajan ya. Wa amma ma yu'inu anapun tahe panganan-panganan yu'inu kang mitulungi kang nulungi apa ma alal kut ing atase panganan kang nguati bahan makan kut dicara saiki ya saiki nek barang-barang sing kanggo sarana mangan contohnya kaya iwak bagaimana nek kapan nimbun iwak diundakno cek regone larang kalah mikae daging wal fakelan buah-buahan nimbun sawu cek mundak regane pamalan barang yasuddu masaddan yuni anil kut iki gak kemurut gak kena ta buntone wa mayasuddu masaddan yuni anil kuti kang nutup aja kang nyukupi apa mah makna murad itu kang nyukupi apa mah sadda makna buntoni masad dan yuni anil kut ing sarana-sarana lho cek gak podo nasir buntoni ngomong kan buntoni kan bingung apa sama yuni kang nyukupi apa masad dan anil kut songo sandang pangan fibak dilahwan dalam setengah yang piro-piro kebutuhan, keadaan kebutuhan lalu dibutuhno kamu kecukupan-kecukupan dadaan saman simpen sampai regani mundak lo iki termasuk haram duitku dewi iyo barangku dewi iyo tapi gara-gara saman simpen rego malai mundak wong pirang-pirang susah kabeh asalnya regone jagung lo 2500 malah 3500 mau ke sampean. Lho ngene iki termasuk ngani ngoyo. Lho ngene iki angel ya sing ro sampean sampean teliti temenan. Wa ing kana la yumkinu al mudawama alaihi. Wa ing kana lamun ono iku la yumkinu ora mungkin apa al mudawa netepi natepi-natepi alaihi ing atase ma ya bener dibutuhno tapi gak patek nemen iku apa kena tak timbun contohnya kaya apa nimbun menyok nimbun kebingan kebingan bin timbung menyok dikering nobian ya dibutuhno kanggo mangan tapi lak gak nemen lah nek ngono kaya apa fahadha utawi ikilah mawe iku fi mahalin nazar ing dalam panggonane penyelidikan sampean tugas e hukume halal ta haram ayo nek kira-kira sek nemen nyusahno ne menungso ya iso haram nek gak patek nemen nek gak patek haram lah hukum ngene sing nentok nek ku sampean wis dadi pengadilan ojo nuruti emosi-emosi tapi nuruti manfaatnya apa pemanfaatnya apa gak itu sama aku baru mutusi sama calon pengadilan ya hati-hati temenan
Mujo sak karepe dhewe. Ancamane apa terus 90% pengadilan rokok panggonane ya. Muga ngene iki mau nyusahno wong. Faminal ulama moko setengah sing pira-pira ulama-ulama. Kiai-kiai manutai wong. Utai wong terhadap tahrim kang man terhadap kang kang ngopo ngeduh noman we nolak atas yang hukum haram. Di antara ulama orang saya itu gak haram lho. Masalah wis sama wis samine dalam samin samin itu oparane yo susune sapi wedhus sing wis dibekokno dadi samin. Samin itu nama barang lho. Akhirnya gak ono nek kono akeh niku. Ono ngene Malang pirang-pirang. Wal asalan madu. Bagaimana madu? Bagaimana samin lho. Gak haram ah. Enggak pada buta kok madu. Tak simpeni sampai muda. Wasairot wasai roji lan lengowangi mana ni angel cuman lengowe minyak-minyak ane wal aljuben ini nama podombare samin ya poan poan kental ya jubun ya poan kental bedanya wis samin lah. Wa zaid lengo lengo kertik wa malam barang yang jadi kamadani ma majro sepadane samin nak begitu tapi nek panganan panganan sing gak patek dibutuhno disimpen sampai mundak rego gak apa-apa contohnya kaya lengo kletik sapi turute wa maya jadi majrohu mau ya barang kamadani mama jauh sepadani samin nak pituruti wa amal waktu ana pun waktu lah waktu iki yo iso ndadekno hukum lho payah tamil moko memper aidon halemane apa tardun nahyi fi jamil awqat apa tardun nahyi fi jamil awqat tardu maknane gak pada yang duhur cek gak pada ya karena ini ya apa netep no ngelarang gak pada yang duhur ini sore itu yang penak sing di dadalan netep no ngelarang hukum agama fi jamil aku dalam skabe piro-piro waktu soal waktu ndak jadi masalah waktu kapan baik ini kira-kira merugikan ya tetap tidak diperbolehkan sama nimbun barang nek merugikan. Wa alaihi lan kaya ngatasé tardun nahyi tadullul hikayah. Allati dzakarna nuduhno apa cerita-cerita. Allati dzakarna kaun rangno ing sunah hikayah, cerita ngarep pirang-pirang Quran hadise. Tentang urusan gelak nanti ini wong ngundak norego itu amin dalam masalah panganan aladhi sodafa bil basroh saatan aladhi sodafa kang ngenek ya poto am bil basroh negoro basroh saatan yang kemurah kajembaran kajembaran yang larang fisik yang dalam rego wayah tamilu lan mungkin meta memper jerung pian mungkin opo ayu khososo yang toten khusus no opo aitor tunah ya di waktu kilatilam kan waktu siti ing panganan wa hajati nabutu yang menungso ilahi marang to'am re'at ima to'am tapi yang ngono mau lo
saiki hukum halal harame nimbun panganan iku didelok-delok nek waktu iku gak ono panganan to wong butuh kabeh mangan lah sampean timbun dah baru dosa. Manek kapan gak butuh panganan, gak ono sing butuh ono jagung tak timbun pirang-pirang gudang ya siji maneh. Ngene iki balik maneh re sampean apike kaya apa? Agama iku noto. Hatay aku nasenggo ono. Iku fi takhiri bae dalam ngundur-ngundur dodol to'am, to'am bae ya. Tomae kene dororun. Apa kemelaratan, dororun mah apa macem-macem ing kemelaratan mah. Diwalik nek dororun mah. Macem-macem ing kemelaratan. Kemelaratan macem-macem kene. Wes pokoke nek ngundur-ngundur dodol panganan hati-hati ojo sampe nyusano wong macem-macem. Nyusano wong sing garai hukum haram yo. Dadi saiki malah siji desa siji cara. Nimbun saiki gak dosa, nimbun sesuk dosa muga apa gak padha. Nimbun saiki nah apa gak nyusano wong. Saulan kas nyusano wong. Dadi gak padha hukume. Lah ngene iki lho sing angel kanggone sampeyan besok nek ditakoni wong, bagaimana hukumnya saya nimbun jagung sekarang? Gak butuh jagung masalah timbunan sak karepmu. Gak dosa gak malah oleh ganjaran. Teko maneh, kare mana sekarang nimbun jagung hari dosa gede, mergo apa? Wong susah kabeh gara-gara jagung kok timbun. Nimbun jagung lho. Yo gak padha hukume. Lah ngene kabeh siji desa siji cara. Lah ngene iki lho sing tugas sampean besok nata agama, nata negara kaya cek iso dadi gemaripah Indonesia aja gak umek perkara gak karuan. Lah kowe pengadilane goblok gak ngerti hukum agama ya mari jamu es dhewe agama nang agama Islam pengadilane gak tau ngaji. Ya dakdoh wae nyekel pentung gampang itu alhamdulillah nyekel palu duwek duwek kucing iso nek ana niku lah ndi terus e mau kok ilang ayo bae ilang ya di itu ngundur 6 ayo kopo fama fa amma idza ya fa amma idza tasaat anapun nalikane kajembaran al-atimah apa piro-piro panganan wakasurat lan akeh apa atimah wastagenalan ora butuh anna suso pemenung so anda marang atimah walam yargobu fiha lan ora seneng so penas fiha in dalam atimah ila biki matin kodilah kejoba kelawan rego kang sedidik pantadoro mongko ngenti-ngenti sapa sohibu to among kang dodol panganan dalika e mongko nemu kimatin kolila masih cica warek lho lah kaya apa panganan numpuk pirang-pirang wis wong do gak butuh panganan ati pergo murah pisan nah nek ngono gak apa-apa sama nimbun panganan angan teni cek sodok munda aku panen jagung pirang-pirang tak tumbuk gak tujuan nyusahno hati ni wong walam yang tadi orang ngenti-ngenti sopa wong koh ton ing pelaib gak tujuan wah wong cek kentean panganan gara-gara tak timbun o gudang nek unu falaisa mengkora ono opo fiada ora ono fiada iku ing dalam ikilah nek sono anu kuwi ikilah ail intizur mu ya intizur intizur tam di kono intizur yang tazir walam yadir intizur idror apa nyusah no menung so nang ngono gak nyusah no menung so cak nah kaya wong panen kabeh kok sak negoro jagung pirang-pirang numpuk tak tumono gudang timbangane kabeh do panen
Yo gak apa-apa. Lah ngene iki lho nentokno hukum kok sampean. Mergo apa gak nyusahno wong iku. Iki masalah numpuk panganan, nimbun panganan. Kene nimbun iwak tak piturute. Iku hukume gak padha. Wa idza kana nalikane ana apa azamanu zaman zamanu qahtin zamane plaib. Kana ana iku fitihoril asal ing dalem nyimpen madu cara kono ya wasamin-samin. Susune sapi wedhus yang dibekokno wasairatno nyimpen walengomo sairat macam-macam welengo ya wa'am saya sepadane sepada asal samin. Karena idrorun wa idha kana zaman zaman tohutin fitihoril asal idrorun utai nyusahakan asih cica mekwaye pelaib tataan saman nyimpen beras gak didol, nyimpen jagung gak didol ya melarat nowong. Yang ini singgari hukum haram mergo apa? Oh gara-gara saman simpen wong pirang-pirang susah mergo sampean. Wayang bagi mongko sayuk ju. Apa? Apa? Ayo kono matane mulai kumat. Ayuk do yang tau den putusi apa pitah rimi harame harame itihorno. Anek kapan nyimpen bahan-bahan makanan wayahe pelaib ya zamanu koktin yo haram mergo apa mugo nyimpen saman iso nyusahno atine wong pirang-pirang gara-gara gak iso tuku gak iso dodol yula gampangane ayubdo bitakrimihi wayu awalu fi nafi takrim wayu awalu fi nafi takrim wa isbati ala dhirar tepat saja ayu awalu fi nafi takrim yang dalam ora anani ngaramno wese si, yu awal yang benak di gimana apa gawe dasar ya kita tanggenas yo awan digawe dasar dialap dasar ing fitah ing dalam ora anane ngaramno wa isbatilan netepno tahrim haram gae ditetepno dasare alam diror ing atase melaratno saiki nyusahno tagak sampean nimbun beras mau ring wong akeh. Nek gak nyusano ya malah gak haram. Nek sampean nimbun beras iso nyusano wong akeh malah dadi haram. Nek iki tugas sampean kon nata hukum. Begitu dadine. Fa innahu mafhumun qatan. Fa innahu sak temene gak ana rujuk sing pas iki ya. Sak temen hukum ngono wae ya ngikutang iku mafhumus alam den ala pengertian qatan hale pasti minta sisi to'am so ngusus no panganan panganan kati sing ditimbun iku siji panganan siji hukume nah ini nimbun sawi gak apa-apa sampean nimbun beras jarene nimbun jagung yang cara kene cara kono Eropa nimbun roti ya. Ono mangane roti. Wa idza lam yakun nalikane ora ono dororon diror apa melaratno. Ane kira-kira sama nimbun barang gak melaratno wong. Fala yakhlu mongko ora sepi. Ikhtikaro aku ataupun nimbun
panganan-panganan kang wati, bahan makan sing wati namanya akwat ya. Ankaro yatin songko hukum makruh. Senajan gak melaratno ya, ring wong akeh. Tapi sama nimbun beras, nimbun jagung sak hukume makruh. Bagaimanapun saya iso ndadekno wong mau susah. Dadi yo sak makruh hukum.